Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Deni Ismaois. Ketimbang orang gawean yo. Apa yang gawe kolak saidik pemirsa pengen kolak. Ki enek waloh, enek menyok, enek gedang. Gedang awe mak damis kae lho. Tak ceritani ndik ngikae iki dijipuk Dik Peri. Separo. Wonge langsung mlayu liwat ngguri wedi. Apa diindumno bature wedi nek tak seneni badokan gedang ayo. Ora apa-apa, iki mah kematangan iki lho jek duwe waloh ambekan minyak. Lho. Saiki ae mang tuku kara bubuk loro. Kita oceki dhisik. Wis iki awe Mbak Das yang kae. Ora nanti. Wis tak irisno apik ora. Wala. Kumpi, guys. Wala. Mesti legi iki. Rupane ketara ayu. Kayak ngene. Isine iso ditandur. Tak oceki misah ning kene, kuwi biar gak rusak. Oke. Tuwek guys, dadine empuk. Aku pengen saiki ae. Bosok apa ora ya? Gak kabeh titik kulkas. Soalnya gak tuku lopo. Anggone karau iki mau pengen tok. Asine gak patek seneng. Nek akeh-akeh iki kok gak kepangan. Iki sing seneng Pak Riko. Ya karena pengen menjajal. Tiga puding ya enak iki. Waloe wo apik kok. Wah, mangkok gak jaluk tape Mbak Jah, ya Allah ya Allah. Ambekan. Waloe sakmene ae. Ambek minyak. Minyake siji ae, minyak iki meduke mbayani. Minyak awe Masmat, napa mah. Terus sampe besok iki. Apa kayak bagian kita enak Mbah Tirun, Mbah Timbae Mbak Linda. Minyaknya serasa akeh-akeh tapi do bosok ora dikabehno. Wangi. Wah, sini ranti gawean iki, guys. Gaweane renek. Ngiris iki. Minyaknya padha bosok. Terus diumbah. Bosok. Akeh sing bosok. Wis mah nyemplungno sego lagi mateng. Sego di sore pemirsa sekali. Waloh.
menyok karo gedang. Kayak tong pandan kok njaluk bakso. Jadi kayak tong pandan kayak tape ya wangi. Dingin kae njajal sitok nggodhog kae medhuk. Waloh. Walohe konggone Mbak Das, minyoke konggone Mbak Rini, gedhange konggone Mak Damis. Wis rasa tuku. Serba dikei. Urip ning desa ki ya ngene iki pemirsa. Serba eke-ekean. Gak perlu akeh saithik Mas. Nolak. Jan gempi tenan. Dikelo yo enak diipang. Apa pindang asin. Jos. Wah. Wis waloh ambekan telo. Minyok iki gedang. Gedange yo ngantek mateng. Apa iki opo bingung. Iki atake jare sembrek. Mbune koyo susu. Sembrek apa susu? Soalnya nek susu gak kena dikolak. Tapi nek muni jare sembrek. Pisang. Dirubung semut ae. Dingin sampai mateng. Wong nggenku ki renek sing doyan gedang pemirsa. Dipangan ngene iki lho maksud iki gak seneng. Jute wae mae digoreng berarti ya sembrek, guys. Nek susu gak iso di opo-opokno susu ki gedang susu ki buah dadi isone langsung dipangan. Nek iki sembrek. Gedang sembrek. Aku senenge apa nek mateng tenanan nek jek atos niki is mbok digoreng diapakno gak seneng. Kok semute kok akeh lho sampe ngumen. Ono dirubung semut, kene dirubung semut. Kok legi iki lho diparani ae. Angeno telung kok bari menawa gelem. Nek
nek peri cek gelem rasane tapi njaluk gedang rojo. Ngene iki enak ya gak dipangan. Niki mek gedang iki dindumno bature liwat nguri wedi tak seneni walah lele. Wong gedang ae aku ngono. Gak apa-apa. Ora nek sing mangan nek doyan ya diweno bature aku ngono. Wis dadi pemirsa cemplung engko karek ngeki kara mbek gula mbek dong pandan tak mek dong pandan dhisik. Wis nek ngene dimeno ora sida gawean. Ape suapane gelis bosok anu telone. Cumae akeh sing gembos. Yo. Iki gembos kabeh ya, meneh gembos kabeh. Kesuwen gak nanti olah-olah. Menyoke. Dua. Bismillah kita nyalakan. Langsung kita masukkan telo karo minyak bareng ora ya? Telo karo aloe bareng ora ya? Tapi bareng. Soalnya ku yo medhuk pemirsa. Iki wis malik guys. Iki gedange santene. Nah, wis medhok lunga iku gedange. Dan agak alum, nanti kita tinggal masukkan santan, gula, garam, ambek daun pandan. Kita masukkan daun pandan, ini banyune tak sapi ya. Kita tinggal masukkan santan. Buket-buket. Banyune tak buang ping buket. Masih satu. Bagi kita kasih gula. Makanya nyanyi guys. Kita kasih uyah. Nganggo kara ben cepet. Nunggu sampai medok guys. Walau sampai melomot, walau gempi soalnya. Cuma jaluk basum ke enek wonge terus mek ning ngarep kono. Gini Mbak Rini guys. Wis mateng. Oke, nganggo karap apa loro ae wis
puket pemirsa, maksudnya wis jadi ora sah marut, ora sah meres, simpel wis karek ngekei banyu disok wah lagi paloe sampai melumur kemedoken ben kono. Ben koyo bubur. Iki dong pandane ben ambek mateng ya pemirsa. Gedange piring ben rada empuk. Dadi kolak ala Mbak Isma, diwek saithik tok sakmene engko. Nek ben mek. Anu, apa telone yo medhok. Oke, wis selesai oleh ngolak Mbak Isma ya sing ngene iki pemirsa. Eman-eman gedange selak bosok. Apa? Menyoke selak bosok. Soalnya nganu wis suwe. Kontennya tak terusno di urung bar konten sama sisan ditutup ya ngolak ini tak lanjut lempit per mangan degage delok HP ae cilikno HP ne turu ya iso turu panas gayane mau sampai turu sak siran wedi nek udan tanggungan gombali urung dintasi soalnya urung garing jadi nih yo wis kayak ngguri nek wis ndang ngombe pucuk lanjut lempit gayane terakhir lempit lah wis menek dibolak walik ae aku menangis. Kan cilekno gak iso. Kuwi ngonten. Cilekno. Kuwi nae wis sudah mangan njaluk mangan. Cilekno aku ngonten. Ya Allah. Ngedal ki nek gak banter budek lho. Pengen. Siram bayani engko mesti udan nek. Sore sithik kan wis udan. Udan ae. Udane entung iki ketoke. Kali entung lagi akeh gini ngandung. Tapi kena udan ae ya udah bosok paling. Bosok entung. Biar ku menangis. Garing kabeh. Kok TPA aja dolan. Kok goleki engko wae TPA ngilang. Lempit gaweane lempit wis selesai ngono ae ya pemirsa kontene tutupi ini kurang durasi ya semua kurang durasi apa ngapain ya dan goreng sing gedang sapa oh mak lempit lu garing kabeh. Enggak tahu aku mangan. Aku dari. Dan gorengnya malah yo anu. Anu digawe cicak kok. Cicak. Pisang coklat. Aku gara-gara lali gara coklat iki. Piscoknya nganggo coklat, nganggo susu. Susu nganggo coklat. Yang ini mantap. Wis bar iki. Lanjut sampai 5 loh.